semono. Wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksudnya? Kale ngendange me drung-dung dung Ora cocok ya? Ora Cocok Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis 6 kok. Drung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar gene kesusu. Urip ana kuna gedhe. Bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis Apa? kuwi mah Apane? amplop. Kayaknya Asah dilongi. ora lho. Awen ngene iki dadak dilempet ngapa? Nek ngene iki ra ya saru. Ya ora. Kaya dilempit. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ra dilempit. Tenuan nggih. Ya. Tatin ki nek wis entuk dhuwit tak mbok tabuhi apa-apa tem Jogja. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Oke lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wis bobrok pring tetep Jogja.